Cari blonjo iki rek. Masak apa iku? Iki lho. Masak eseng-eseng kangkung 10.000 di tangan istri yang tepat. Iki lho mek 1.000. Eseng-eseng kangkung. Terus Mbek ngungkep endas. Mek piro? 5.000. 10.000 lho cik susuk. Walah aku yo gak cukup li seminggu mangkoyo ayam yo. Mari tuku 1 kilo tak KFC yo gak cukup akhirnya tak ukep iku yo ditambahi 1 kilo. Yo gak cukup li aku 10.000. Iki yo kenek ta digawe sedina. Mangan yo. Iya pokoknya di cukup-cukupno lah iki. Desino. Lah iku yo gak yang tepat. Yo siang melas 10.000. Walah li Yang penting sik susuk 4.000. lho, sik sosok pisan. Kenek di Dadi 6.000 kok blonjo. iya 5.000 ambek 1.000. Kenek dicelengi ta. Ben iso tuku sing daging kapan-kapan. Ngono ya. Iya. Alah, aku gak cukup lip. Alah. Kok blonjo kok 10.000. Aku yo gak cukup. Iki katene gawe iki mau tek piro iki mau 20.000 iki mau tuku gula. Lah iki ayam iki mangae aku mau tuku 2 kilo setengah tak gawe KFC iki KFC ini no kene. Iki kok cukup digoreng. Lah aku ya 100.000 sedina paling. Gak terima aku lek Alifa dikek 10.000. Gak terima.